di sokre guys, sudah di Jepang. Mbah Jamin nanti bang, Mbah Jamin. Ini putih, dorone putih ya. Masih cetak dorone. Kok jenenge apa nih arane? Perkutut. Iki HP zamanku nganu guys. Iki HP zamanku sekolah mbiyen. Wah, mbiyen 1,5 juta lho HP iki. Mbiyen HP 1,5 juta lho pemirsa. Coba di nganu. Iki HP-ne Mas Santo. Iki HP ku zaman SMA. Iki HP arep di rosokno. Nek iki malah luwih larang jarene HP jadul. Mbah dirosokno, mbah dijupuk apane lho guys. Oh, kita lanjut lagi. Suasana kampung halaman syukur. Kampung halaman dari zaman bayi sampai umur segini di sini guys. Di sini guys. Pokoknya ini rumah saksi bisu ya. Agak buah no. Enggak. Tunggu guys. Kangen cah suasana ini. Nah pemirsa. Paling guys sebulan sekali. Terus sebulan 2 kali. Aku turun kampung halaman ya. Sangat asri. Oke guys. Sepeda ya anak-anak. Apa udah ngaji bang guys? Sore ngaji TPA netan kan? Makan bu? Ki mainannya masalah di cilik. Bisa. Ibuku seneng opan-opan niki pemirsa. Iya pemirsa lewat pasar. Ini arahnya pasar apa? Pasar sore. Ki arep ngisi tokene anu pemirsa. Mbah anu bos teratake pengen tuku HP rosokane mbah. Mbah nek anu ya tak tinggal nang kene. Pas esuk ya ora. Oh, kopi sawah, guys. Nanamnya jagung. Biar nom-nomanku ora tau nongkrong-nongkrong. Canam saiki anu, guys. Nek yo ora apa-apa ngono ki bar les bar apa. Nek jagung. Kono desaku. Kono Pidangan. Kene nek kono Tanjung, kono Mloko. Tapi kelurane Balai Desa ning Geneng. Geneng. Kita ngisi token dulu guys. Itu dijupuki tebone. Terus sampai panen. Loh. Ini tebone didol dienggo pakan sapi pemirsa. Kurang gua terarapung. Iki wet mau nih zaman biyen iku dienggo meden-medeni bocah ben gak mik. Anakku dua-duanya
wis tanpa suwuk, tanpa dikai maoni ya wis sapeh dhewe. Wis gak mie ibuke wis besar-besar. Ya tanpa suwuk mbiyen jare mbak kon suwuk. Iki ya mau dijadikan pasar hewan pemirsa. Iki dibangun. Jare bapakku dienggo pasar hewan apa. Malah seger ya. Boleh, iki lontong-lontongane Mas Santo, cuma nganu antri. Iki paling enak nang kene. Kene yo akeh kene wis. Ruko-ruko di Kemloko. Kita jalan-jalan dulu guys. Isok ben Mas Alek paling STM nang kene. Mas. Kian ome nang kene, adikku nang kene STM. Nek jaman kurang dibangun iki lagi kok. Pas wis lulus seangkatan terus adikku sekolah nang kene. Mas Alek nek ora gelem nang Cepu ya nang kene. Yes. Ini puskesmas Jepang. Dilewat di sini, guys. Ini tampilan ke belakang. Oh, ini ke depan ini. Ya. Oh, kui. Kita ngisi token dulu, guys. Alah. Tuku nang kontere masih get. Oh. Saiki kok kodene nang HP ku Op, stop. Kita nang kontere masih get dulu. Kan nganu kok bisa. Kuncinya carry. Kan kementerian memang jalan-jalan. Ibu ki apa-apa wedinan guys ya. Ngisi token ya wedi guys. Ora wedi salah jare. Biyen aku ki ora mudeng lho. Wong kumpul wong tuwa iki listrike sak listrik lawas, listrik bayar ngono lho pemirsa. Ora token. Wis masa sore-sore iki ngene iki pemirsa. Vibes-nya alias suasananya Jepun ini guys. Ini ngarepe warung ibuku. Kontrake iki sing biyen entek terus dienggo bakule dhewe, terus iku ngalih nang kene, guys. Sing kontrakan selawas kan ya dodol plastik-plastik ngono iki lho. Kan sudah dipakai sendiri ya, sebelum ngalih nang kene lorong pasar. Tak isa nang. Dah munggah isa, Pak. Gimana tak isi? Lah di ya aku kenapa gulu-gulu? Wow. Ayo pemirsa wis tak isi. Iki lawangane tane iki gereja. Ana lawan kerja, aku serapayu. Aku sih ngomong sapa. Kucing mujair. Oh, tuku es teh. Jalan-jalan sore guys. Ya wis ngene iki jalan-jalane pemirsa.
Dinggo sih tak pikir apa bis pakan kucing. Golek pakan kucing. Karek sithik ketoke. Wah, antri pemirsa ini ngisi bensin dulu untuk besok balik.